Biyen aku ora arep lah mbek iwak pe, lah saiki kok doyan. Apa maneh dimasak santen koyo ngene iki bae. Dadi iwak pene diiris sisik ben rekah. Mari ngono aku ganti gongso bumbune. Aromatike aku mek gawe godhong salam to. Bumbune tak gongso sampai pecah minyak koyo ngene. Mari ngono iwak pene tak lebokne. Ben iwak pene ora ijenan iki tak tambahi tahu. Mari ngono santene tak tambahno sisan. Disusul karo seasoninge. Seasoninge iki mung uyah, gula karo penyedap. Lek seasoninge wis mlebu iki kari diudek-udek ae terus dimasak sampai mateng. Oke, matur suwun sudah nonton videonya Dapur Ija. Semoga bisa bermanfaat untuk kalian semua.